Nah wali betul pasti risih. Kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbak saya memang misanan sama mbak saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dah kepali paling wong sowan gawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Bismillahirrahmanirrahim wal maqalatu ar-rabi'ata asyarata. Utai makalah kang kaping 14 iku an Abdullah al-Antaqi sangka Abdullah al-Antaqi rahimahullah qala dawa sapa Abdullah. Dawe khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utai barang 5 hunna iku utawi khamsun. Khamsun hunna min dawail qalbi. Khamsun utawi iki kono barang 5 hunna kang utai khamsun min dawail qalbi iku saking obate ati to tambane ati. Indah keswatihi nalikane atose kolab. Wa hadil khamsatu tawi ikilah barang 5 makhudatun den alab dijupuk min kalami Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas saking dawuhe As-Sayyid Al-Jalil Ibrahim Al-Khawas. Kama kau dene perkara dakaro kang nyebut ing Masab An-Nawawi Manawi fi Tibyan ing dalam kitab Tibyan. Wa zatalan nabi sapa badun sebagian ulama ada hadil khamsati ing atase ikhlas 5 nambahi asya ing perkara kathiratan ingkang akeh. Lakin ba'duha tetapi ini sebagiane khamsah utawa ziyadatu ba'dihim iku yadkhulu manjing apa ziyadatu ba'dihim manjing via ing dalam khamsah. Maksudnya sebagian ulama mengatakan tidak hanya 5 tapi yang tidak 5 itu semakna dengan 5 yang sudah disebut ulama ini. Siji termasuk berhati-hati mujalah satu sholihin, yaitu ngancani lungguh wong soleh-soleh kabeh, ayil khairi tegese ngancani lungguh wong soleh-soleh. Maknane khuduru majalisil wa'di tegese nekani majlis-majlis nasihat wa akhbari sholihin lan cerita-ceritane wong soleh-soleh. Terus lungguh be wong soleh maksudnya lungguh pas ngaji, gini ku khuduru majalisil wa'di nekani majlis-majlis ngaji. Wa yadkhululan manjing fi dzalika ing dalem mengkono-mengkono mujalasati sholihin apa asum tu meneng. Wal uzlatu lan uzlah memisahkan diri anil khaidin. Sangking wong sing slurup ku manane tenanan fil batin ing dalam barang batin. Jadi ngancani wong soleh menghindari ngancani wong sing ora jelas-jelas. Wa qiraatul Qur'an lan obat ati nomor 2 maca Qur'an. Oleh maca bidadaburi lan diangen-angen fil makna ing dalam maknane. Wa ikhlaul batini lan ngosongno weteng. Ngosongno bitaatil qalili kelawan njupuk sing sithik minal halali saking barang halal. Jadi senajan to halal mangane sak cukupe sak kadare fa inna aklal halal. Mongko sak temene mangan barang halal rasul kulli iku dadi pokok sangka sakabehane ibadah. Li anna aklal halal karena mangan barang halal yunawiru iku iso madangi apa aklul halal madangi alqalba ing ati. Nah ati iku padang fatan jali mongko dadi pertelo. Wa fatan jalia mongko dadi pertelo apa miratul basirati apa kacamata hati. Miratul basirati nah iki kuwi maknane kaca bergolone ati, kaca ngilon ya. Nak patananam halal, maka hati kamu ibarat kaca yang terang, iso nopo ngutip utawa iso nerawangi gambar-gambar sing ning sekelilingem. Jadi padang minas sodai, terbebas minas sodai saking gereng utawa saking rek. Iku maknane gereng napa jenenge. Pokoke kaca dadi burem. Al muwarrisi kang nyebabno lil qaswati maring atose ati. Wa fil hadis lan iku tetep dalam hadis al-marfu'i kang den angkat ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam utawa dawuh salah sukhisalin turisul qaswa. Salah sukhisalin ana tolong tingkah turisu iku iso nyebabno apa salah sukhisalin al-qaswata ing atose ati atos fil qalbi ing dalam ati. Siji hubutu ami seneng mangan. Wa
hubbun naumi lan seneng turu. Wa hubbur roha seneng istirahat. Iki kowe mlebu kabeh seneng mangan. Seneng mangan, seneng turu, seneng santai. Bar mangan rokok. Engko wareg turu, wis mlebu kabeh. Iku mari ati apa? Atas. Maksudnya atas tambah atas ora kok sangka atas dadi. Untung ijek ngaji, mujalatus sholihin. Cek ngumpul yang soleh-soleh. Oh, utang jasa be aku nanti jaya utang jasa be aku mergo ngaji. Wa qiyamul laili lan obate ati ku jumeneng ning bengi. Salatun nafilati tegese salat sunat. Salat sunat badal istiqodoti sause melek menanami sang turu. Maksudnya aja kok melek bengi mergo lali rong isa. Dadi kanjen melek bengi perkara salat tahajud ora kok setengah papat ngilir rong apa? Isa ndablek jenenge. Mosok setengah papat turun apa? Bisa. Wa tador ulan DPDP ne pangeran inta sobahi nalikane mah esuk ai inta kurbi tegese mah marki esuk. Ai tadorul bagi tegese DPDP ne wong sing nangis tenan fi awakhiril laili ing dalam wektu bengi sing akhir. Li anna akhiral laili ku waktu tajalliyati ku waktu muncule tajalline pangeran, waktu tajalli, waktu muncule rahmat-rahmati Allah. Wa nuzulur rahmati lan turune pira-pira rahmat. Wa zatalan nambahi sobadum sebagian ulama termasuk hati sebagian ulama nambahi kasrotal istighfari ing ngekeh-ngekehno njaluk sepuro wa dzikral mauti lan eling mati. Wa ziyaratal kuburi lan akeh ziarah kubur. Terus sebagian ulama nambahi istighfar sing akeh eling mati. Ziarah kubur, mesti delok kuburan itu. Mesti nak delok kuburan ya delok kuburan, anak ziarah Wali Songo delok kuburan ping 9 ning dalan delok wong wedok ping ribuan. Niku ya engko pangeran dhewe sing ngitung piye, totalane piye. Sing ziarah ya apik, layapane sing anak ziarah kubur sekali-kali merem ning bis, nganti ketemu Wali Songo. Liyane iku wis merem. Mergo delok patok mek setengah jam, delok wedok Cirebon nganti Surabaya. Pirang jam? Akeh di kira-kira kowe. Gak kowe ora bakas kiai liya kowe lho kowe. Akeh ndi? Gak jujur ya. Ya soalnya tong dhewe engko pengiran biasa. Kemkot sepuro, ora sepuro ya keben-ben mungkin salah kok sepuro. Nak ziarah ya ape, jelalatane wis ora ape. Wa zada ba'duhum kasratal istighfar wa dzikral mauti wa ziyaratal kubur lan ziarah kubur. Oleh ziarah mu'tabirar hale wong sing ngalap teladan di hali sukaniha kelawan penduduke wong-wong sing manggon kuburan. Lagi aku sing ra setuju sebagian ulama nambahi wa musyahadataman lan nyekseni wong finazi ing dalam keluar-keluar wah iku sini sih. Dadi nak Mustafa keluar-keluar delok sini iku ibadah apa? Apa? Ibadah. Jadi nak ana wong nazak kon delok ana niku ora cocok kula niku sakake kan apa? Sakake nazak ku ya lara napa? Didelok. Nah niku ora cocok kula fatwa-fatwa anu ora cocok yes. Mosok wong nazak njen ya lara tenan. Niku ora didelok malah lara meneh malah dadi srausane niku. Mau tambahane ulama. Tapi mboten cocok kula. Mesti sanut sing mau sing ora usah tambahan dadi cukup apa? Napa mujalasatu sholihin qiraatul Quran ikhlaul batin qiyamul lail wa tadarruk napa intasab. Wal maqala al khamisata asyar tadi mun maqala normal ya niki sing wal maqala al khamisata asyar makalah sing ke-15. An jumhuril ulama saking mayoritas ulama. Nah niki tenanan niku. Iku ngene ana dawuh annal fikrata ala khamsati aujuhin. Annal fikrata sak temene mikir iku ala khamsati aujuhin ing atase 5 pira-pira cara. Jadi mikir itu ada 5 cara atau 5 model. Qala dawa sapa aliyun karramallahu wajah la ibadata katafakuri la ibadata ora ana ibadah iku wujud mesti ora ana ibadah sing nilaine katafakuri kaya dene mikir. Wa qala ba'dul arifin utawi lan dawa sapa ba'dul arifin sebagian wong sing ahli makrifat dawe al fikratu ta mikir siratul qalbi iku dadi lampune ati. Faida dapat mengko nalikane ilang apa fikrah fala itu ata mengko ora ana padang wujud lahu kedhe qalb. Wa fil khabar aniku tetep dalam hadis dene dawa tafakkur saatin utawi mikir mongso
Oke, saya gimana nih sak jam, tenan bora, maksud saya kok sak jam, di sini jam, tafakur saatin, tapi mikir sak nopo, so mana aneh oke, saya yuk khairun wa ape, ben ibadah di siti nasanatan, timbang ibadah binen, suwita. Hafani. Ayat tafakkur tegese te tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratil maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun wa apik. Min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. Lima krana perkara ya tarot tabukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ngatasé mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula para pangeran sedanten, ulama para pangeran niku nomor 1 baru kae mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampeyan tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini nggih. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran, kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan, kita balik malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim, falola ing kuntum ghairu madinin tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, Bayo Fir'aun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jari ngendalikan kehidupan. Nyawamu pe mati ya merusut ngono ae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha ing kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu. Punya pilihan jadi mandorotmu. Punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi kepleset terus macam-macam lah. Lalu Quran anggo jelek manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Nggih kula bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim memang Allah nggih nyamuk. Nyamuk iku wis cilik jadi organ tubuh. Organ tubuh di urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh duwe urat. Lah urate iku jadi kuman. Terus pangeran oleh kuman niku piye carane? Oh itu kan mau tidak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kan daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya lebih swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kau ibadah ratusan tahun mau kepengen lebih swarga, itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat bojo kula elek. Kalau nane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang. Ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhire ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduannya Rasulullah. Orang sholat kayak panduannya Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Terus ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun. Udah kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60
tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Sampai saya kiai ini be anan Mustafa susah. Ini bos susah dulu, tapi ya sekarang bawa musus. Kalau nanti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun dulu. Pasti kalau sufi aku apa anak Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyoro ya. Ya kapan awal tak dua Mustafa. Aduh mata nawang. Ini min asratis sa'ah no. Alamat ya apa? Jawa. Naruhnya beling, raine beling pantas dulu. Jadi pengiran jura kalem rahmatnya mus tenang aja kak bobo sing. Gua tak lapor nos, betul nopo gusti di umur. Suka geboten, kiai geboten, pokoknya. Kiai cilik ulorol, tetap kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai cilik, tetap kudu soleh rezeki rapati. Lancar, suara. Berarti kiai gede benar rezekinya akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuh Bapak. Termasuk dawuh Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali, terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis ya. Untungnya apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan ya sudah sowan nyalami template, buka toko salam template terus sowan itu sudah kita. Dan ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dekne. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu, dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki cara zahir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol iki sing. Nah itu kalau dia wali betul indah Allah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul, ya enggak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul, pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenang. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul malah kumo luhur, tamunya akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan itu. Bagaimana calonan presiden ya bagian kan kejugeman wani ulama ya, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari. Posisi Ka'bah harus samping apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjak apa asasul Ka'bah. Apa itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak. Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ajar itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nah wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risi terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena bahasa emang misanan sama bahasa, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Zukiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya, aku dah kepali paling wong sowan gowo gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane
Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template ini 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat ke Islam di swarga 1 juta jaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medhit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai tapi ya serah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Sumpah karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai caranya ibadah kiai itu diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwel pun ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli dicaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nek salat omong ku badan. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkipe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutada tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil samawati ya rafa wa milul ardi wa mil ma syi'ta min syai'in ba'd. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdulillah puji. Kan normal alhamdulillah rafa mergo mubtada muakhir. Sifatnya alhamdu mil'u samawati kang ngebai pira-pira langit. Ya mil'u rofa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ila. Terus wa mil'ul ardi rofa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ila. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing Anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum, ini tidak orang Arab kok fusha. Ini Masya Allah fasih, mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru ni. Nak ngaji ni musola gersalah Indonesia diduduk apa? Jajal lah we. Rabbana lakal hamdu mil ism. Goblok milu kok. Mesti gue agar gurune kayak gurune dia ora ana nakune. Gurune ku ya ora iso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum itu. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah buareng sholat, sing wong Jawa itu imami. Allahu Akbar ya. Allahu ini rofa menjadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabira ini bener nasab menjadi maf'ul mutlaq. Bener kabeh. Rabbi ufirli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan banyak mulai cilik apalan. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabiy bener. Assalamu rafa' mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabiy munada mufrad, ayyuhan nabiy rafa' wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono iku sanggen. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti guri. Bener kabeh. Ora iso nek wong. Low battery, please charge. Semua ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Tahun ya. Wong paling goblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan ya dilatih. Yo nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ono tugu kudu kena iku.
watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujud nontonan jamroh 3 dipraktek nontonan. Ngantem pertama nih jamroh 3 ula itu bener kabeh. Nah, sampean aro kaji dunia nyuwun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal apalagi pakai dolar diulang. Ora setan dalam dolar. Wah senengan nih. Itu jelas nih takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun. Orang pinter weh. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi iku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan godho muga-muga lali jebule go cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Dadi dilalekno jebule go apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Dadi serangan salah. Lha kok bolak-balik haji tawaf jare ketua apa regune iku tawaf wis ping 7 jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6 bantah-bantahan sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan mamang kabeh nah cara fikih kan ngambil al aqal 7 ben 6 kon milih 6 ketua rombongane mau kalah lho Bu sampean ora percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7 Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane opo? Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus tak kok Pak, iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah pinter gawe wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso Pak, aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah matene wong. Dadi karet versus doa. Wah matene wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak?" Wae kula melok e. Nah, akhirnya kula takoki, aku asline ya ora mutawif ya ora pembina. Tapi nek wong alim kan ketara kene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhire mulai takon, "Mun Bapak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih al-aqal apa? 6 bab itu ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya oke, baleni pisan kelas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti ndak. Akhirnya saya mutawifat omongin ngene iki Fat. Pak paling oleh buka rong lempir langsung pisan yo kita. Lempiran kan bukaane sitok-sitok kan iso ae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu nggih. Misale kelet to. Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Balang jumrah yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlah itu. Jadi lalilah wis tetep itu wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu itu seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya ku ora, balang ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo deh. Wong Indonesia iku tak darani salat rasa tenang ae kan gak bayar. Nak darani kajine ras. Low battery, please charge. Mau mesti larang kok gak sah lho dadi. Mulane medhit yo ana barokah ya mergo eman nak ras sah kan bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ana manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari salat wong rasa ra apa-apa ora bayar ae. Tapi nak haji
bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, waktu itu ngarepe Ka'bah utawa debat bisa niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutupno tangane. Ning kene 7, ning kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutupno doa putaran ke-7. Lho Gus, dongaku stok kene jare. Khilaf kan tuh. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu imam. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tahu nak mutawif tak takoki tapi rahasia tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan jawabnya lucu. Gak Gus gak kaji, kuwi ritual. Tak takoki kena apa ora kaji. Ku wesel lho Gus nak niat kaji karena kalau dia niat kaji itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif kan sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus kuwesel sabun. Tapi kira rahasia tapi lah omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong. Kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang-terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak buat takok ya milih fikih, cara fikih nak mamang 7 mbek 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ono sing nganggo Ka'bah nangis ya Allah, nusul aku ora roh ping 6 mbek 7 iku. Moe menang kalah nangis ro Ka'bah nangis malah repot meneh ngajak wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Lalu saya itu sampai bosen ngomong takok haji. Karena saking tapi ya senang, lo tetap senang karena itu ilmu. Karena terus gitu. Hampir gak ada kesalahan dilakukan haji apa? Indonesia. Karena detail. Lo coba ya, ketika wukuf di Arafah itu orang Indonesia kan tanggal 8 sudah bergerak ke Arafah. Itu mesti cabut dari Arafah itu setelah maghrib. Karena memang kesunatan al-jam'u bainal laili wan roh rasane rino ning Arafah, roh rasane bengi ning Arafah. Itu kalau masuk Musdalifah itu rata-rata ya bener-bener mu'dhamul lail, ngelangkai jam 12 malam. Jadi semua aturan di fikih termasuk kesunatan itu dilakukan semua oleh orang apa? Indonesia. Wah luar biasa. Karena tadi manasik kok kemenak ono, kok KBIH ono, kok kiai tanggane ono, kadang di ponaan mondok marai, di keluarga iso ngaji marai. Itu sangune iku masyaallah tenan. Sampai wasiat sing ra penting-penting kok makani manuk doro yo dilakukan. Suwangking wis masyaallah tenan. Sedekah ambek tukang sapu ambek dilakoni kuwabe. Lho ora ono kaji lomo kok Indonesia, mergo diwarai. Sedekah ambek tukang sapu iso wae ku Nabi Khidir. Wah kan. Pokoke macam-macam. Akhirnya gerono wong aneh-aneh, jangan-jangan ini Nabi Khidir. Waduh, Nabi Khidir dikai real iki. Iya gue Indonesia dok. Lecos wae napa? Jadi Masya Allah tenan Indonesia. Nah itu lagi-lagi barokahnya kiai. Kiai itu ingin sekali bagaimana haji itu sah. Terus mereka mikir carane ngulang umat. Lah mikir ngene iki sing luwih apik timbang ibadah swidak tahun kowe mau iktikaf nang masjid nang ibadah nang swarga ndres nang swarga. Sementara kelangsungan agama gak kamu pikir. Sono sing wakaf tanah, nek wakaf tanah nyilai tanah. Ning kono digawe Ka'bah tenan, Ka'bah-Ka'bahan digawe tenan. Sak multazame sak opo diwarai detail. Wis kok latihan militer tenan, detail ono Ka'bah fisik dilatih. Hijri Ismail diterangno, Bu ampun brosot mriki nggih. Karena nak brosot mriki niki jenenge mboten tawaf ning Ka'bah tapi mblusuk jero Ka'bah. Mergo Hijri Ismail iku minal bait. Jenengan kedah liwat luar Hijr Ismail.
Itu nggak ada yang salah. Lagi-lagi orang Indonesia nggak ada yang salah. Detail, sedetail-detailnya. Wes mutawife nerangno, kemenak nerangno, kiai tanggane nerangno. Wes ngono diomongi. Eman Bu ya wes bayar larang gak sah. Iku sing paling mandi terakhir. Sing paling mandi terakhir iku. Wes bayar larang. Tapi nek nerangno salat tenanan gak mandi. Perkarane gak bayar. Gak sah tenang ae wong salat ae. Ora bayar sembrono. Ya eling-eling. Dadi maknane mikir enggak ada orang sebaik ulama. Mulane dawuh Imam Syafi'i, kalau ulama tidak wali, maka di dunia ini enggak ada wali. Mulane pepatah wong dhisik nak ulama mesti wali, nak wali ra mesti. Karena wali itu wali Indonesia terutama ya, bahasa Indonesia. Apa ya kegiatannya ngono-ngono tok. Kecuali wali dalam bahasa kitab-kitab, memang misalnya Syaikhul Qadir Jilani, Imam Ghazali itu kan wali dalam bahasa kitab kan otomatis orang alim. Kalau dalam bahasa nah wali di Indonesia kan kadang rambutnya gondrong terus atau wadus terus ono maklar umatnya darani sholatine Mekah ngono iso dadi wali. Kaya Ruhin itu dakok pinggir segoro. Terus klunak jupuk tegesan terus muni iku ngajine ben Nabi Khidir. Tapi sing ngomong wakil aja siji loro. Mustafa WA. Setelah ketemu wali baru, rambutnya keriting. Sering diparang kritis. Nah nanti WA reaksinya macam-macam. Iku dulu wong ngutuk apa jan wali. Wali kok amene parang. Tapi nak jare sing percaya, ora Nabi Khidir kan senane pinggir segoro. Semacam-macam lah. Enggak mesti pro dan kontra. Ya iku anu takdir kan teman-teman. Tapi kalau ulama kan jelas. Dia di parang tritis, misalnya Mustafa milihnya parang tritis, roh wong buka aurat dikandani. Bu, niki hisabe berat diklambeni lah, diklambeni. Diwarai cara ibadah. Syukur-syukur gelem diwayo urutannya jelas, kefikihannya itu jelas. Jadi ya sok apa? Pokoknya intinya ulama itu apa? Ayo milih jadi ulama apa jadi wali? Ayo milih jadi ulama wali. Masalahnya pilihan orang tetap rakasil, bismillah tetap rakasil. Orang iso kabeh. Mulane kula nu ana wong aku jek eling betul dawuh Bapak. Wong terkenal jadi wali, mbek terkenal jadi ulama. Yo Islam yo untung terkenal jadi ulama. Coba saya misalnya terkenal wong alim. Saya berkali-kali orang mau khataman ihya datang ke saya, Gus kula badhe khataman ihya. Syukuran kepengen sanad saking jenengan. Kula tak mau ihya dengar jenengan baca. Saya kemarin diundang di Pondok Peloso juga baca ihya. Terus beberapa putra kiai Gus kepen kula untuk sanad ihya saking jenengan sing liwat Mbah Mun tak bacakan. Berapa kali pertemuan. Terkenal ulama kan orang mau tanya kitab apa. Terus setelah baca ihya yang untung siapa? Islam. Karena di situ ada keterangan cara bela Islam kayak apa, kewajiban jihad itu proporsinya kayak apa. Nah terkenal wali ora wong gawe toko eling kowe. Dungane mandi bah iki. Kalau minta template 10 juta, dungane bangga. Yo yes, masyaallah mubarak. Baros. Ngono. Wali Indonesia lah maksudnya, wali bahasa Indonesia. Kecuali wali bahasa Arab di kitab-kitab, memang maksudnya wali ya. Kok Syaikhul Qadir Jilani wali memang ulama betul, beliau tiap hari baca 13 kitab. Syaikhul Qadir Jilani itu zaman terkenal wali sedina ngorek kitab 13. Itu termasuk nahwu. Rumang sam Syaikhul Qadir sampean manakiban koyo kowe bari keman pitik mulai. Wah iku. Untuk di 20.000 terus mulai ora ngono iku. Syaikhul Qadir ora men manakiban wae. Syaikhul Qadir iku sedina mulang 13 kitab termasuk nahwu. Jadi gak ngarah dekne salah tasrif kafaro yakfuru ora ngarah. Ora ngarah. Wong sedina iku sinau nahwu. Dadi tasrifan istafala yastafilu istifala. Dise eleng mesti. Ayo fa'ala yafilu tafila. Na afala yafilu. Ala nasawa eleng. Betina ngono. Dadi nahwu murid-muridé yo ana betina ruame. Farroha yufarihu tafrihan ngono betina. Sing repot tak mulai wudu paling mulai pikir masa yo masuk. Nah iku sak ini mesti London mergo wae tasrifan terus kena muktal apa mudhoaf. Ngos mesti mikir. Wong pinter lah mesti mikir. Lam yartadda apa lam yartadi. Mesti mikir. Ayo kena maca lam yartadda apa lam yartadi.
Ya kemungkinannya loro, nak sangka mati irtada yartadi, berarti kan nakis yai, berarti lam yartadi, mergo khatfu harfil illat, mergo partainya mangkus. Tapi sangka irtada yartadu, berarti macamnya lam yartada, perkarane mudo. Lah aku bedino sorokan mesti banget alime ora. Jadi misalnya kok semua coba bab rida, walam yartadi, orang nganggo irtida, mergo mesti nakis. Mergo irtada yartadi irtidaan. Tapi nak irtada yartadu ana lam ya lam yartada. Mergo mudo. Sorokan gunane ngono. Lah nak dawane tak tampa sorokan. Nak kepen isin ae. Mesti kepen alim mau kepen isin. Ya biasa cobaan ra konangan gara-gara sorokan. Ayo nak kepen sorokan bae aku ya tak tampa, tapi mau kepen alim mau kepen isin jawab. Ora usah yo. Kepen alim mau kepen isin. Wisan Mus, biasa khutbah pah-pah, jebule ngaji sorokan. Ayo sing bener. Mulane ben cilik-cilik wae sorokan bae aku, bocah ahli aja. Salah yo pantes. Ya tahu kalau parani kiai wis sepuh Gus ben sorokan ben ampun, Mbah. Kula sungkan. Mboten ampun Gus. Nak salah gitu salah nomor ketua, Mbah. Wadah wong tenan. Jadi kalau nanti beberapa kali di santri tua, dal syaratnya itu kudu muridnya sing moco, orang oleh kalau sing moco. Ngaji ngeten ini ngaji level B aja, ngaji sing top itu muridnya sing moco. Lah anak wani ayo, situ ngaji bos situ isin. Ayo milih. Tapi kelas A tenan. Bisa Imam Syafi'i ngaji Imam Malik, rumang samu Imam Malik sing moco, boten Imam Syafi'i sing moco. Terus sing ra iso dikono guri, mbek Imam Malik. Imam Syafi'i ngaji kok pol guri. Tersusul ya Imam Malik idzan lana an nuqri'a kita bakal muwatta. Kasih izin saya supaya saya baca muwatta. Terus dari Imam Malik ikra ala hadza. Kon maca ning gone guru senior. Imam Syafi'i rodok ngotot. Rodok kotok Imam Syafi'i ora rodok nyen kotok tenan. Mboten kula niat ngaji jenengan ya kon setor be ustad. Imam Malik mulai rodok mangkel bocah iki piye kerep. Dia pertama teko. Terus takoki, min ayyi aman anta, kamu orang mana? Min fata Quraisyin, aku marga Quraisy. Dan itu rahasia umum kalau ulama itu sangat menghormati apa? Marga Quraisy. Apalagi marganya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya ngaji diwaca apal macane bener. Ora diapal lho, pancen roh terkibe, paling nang kowe kan diapal. Semenjak niku terus innalaka lasya'nan wa innalaka lanurun fala tudfi'hu bil maksiyah. Kowe usumben akan menjadi orang besar, maka jangan matikan nur kamu dengan maksiat. Jadi tradisinya gitu. Ini saya tahadus bin nikmah. Ini saya bukan sombong, ini tahadus bin nikmah. Kenapa saya diterima Habib Umar ketika baca kitabnya? Saya belajar kitab itu lama sekali. Saya bacakan di anak-anak sarang. Saya itu pertama dapat dari muridnya Habib Umar. Beliau ingin belajar itu sama saya dikasih. Setelah dikasih saya takriri, saya pelajari sama anak-anak sarang. Termasuk sama ponanya Lukman, cucunya Basibir. Banyak sekali anak sarang belajar kitab itu dari saya. Kalau ada yang ke Yaman, tak titipin supaya membelikan kitab itu. Setelah saya takriri, terus. Beberapa kali sebetulnya saya ketemu Habib Umar di Jakarta, tapi saya ada sowan di Langitan ya pernah saya ada sowan karena saya menghormati kiai sepuh. Tapi pas di Semarang, delalah saya itu diminta sama panitia supaya ketemu. Kebetulan ketua Badan Wakaf Unisula itu banyak yang kenal saya. Hanya kitab itu tak bawa. Jadi Habib Umar utama itu baca takriran saya. Saya itu punya takrirannya banyak. Maksudnya tulisan tangan saya itu dibaca beliau banyak. Makanya beliau tahu kalau kitab itu saya pelajari. Terus bentuk penghormatan beliau kerso nulis di kitab saya. Orang kok gaya-gayaan baca kitab itu. Aku nak tunggal itu kuning toko terus itu pasti gak mau. Saya dulu minta ijazah bangun al-ulama al-mujaddidun, saya pelajari, saya khatam. Saya ajarkan di santri saya ya khatam. Beberapa kali saya punya takrirannya. Baru saya minta ngaji sama Mbah Mun terus disuruh baca terus ya sudah terus dikasih ijazah. Nah, itu ijazah level A. Ya kena gelem ya monggo mboten masalah. Nara gelem ya sing ngene iki. Teko ngaji bar mulai nyate klathak alhamdulillah bar ngaji. Sono pokoke lapor bojo, wah bar ngaji lho pokoke ngaji niku kok enak. Lah yen nerangno apa gak perlu. Gak perlu iki lho rekamane. Aduh. Murid ada ngene iki piye.
Agar kon nerangno wong liya seribet ya tak kei file. Takok barang. Ayo kelakuanem ngono to, aja. Enggak kelakuanem ngono to. Milih nerangno apa milih nyakei file? Repot. Jadi saya itu kok kitabnya Habib Salim Asyadiri juga gitu. Saya punya tak sinaoni tak takriri. Tapi beliau karena sudah intakola ila rafiqil ala saya tidak sempat ketemu. Andai kan ketemu saya berani ya setelah saya nakriri karena itu ya begitu. Imam Syafi'i ngaji sama Imam Malik itu salah hatam watok beliau hafal baru ke Madinah nyari Imam Malik. Orang hafal itu gak sangu deh nih. Sangu hafal maksudnya sangu hafal paham lagi ngaji Imam. Dan ini senengnya aku, kowe wapal Jalalain, terus alim terus ngaji ning kene, masyaallah, kowe apa nek mati. Tapi mesti tak jamin wong loro sing ngaji yakin misalnya ngono. Nganti ngaji jebule akeh ngene, mesti gak partai iku. Dong toh tersinggung to. Kita ya do santai. Sekali harga diri. Mulane kula gojol ku gak haram, karena wis sing digojol ora harga diri ya santai. Saking apike atine menawa dadi gak gampang gelo, Kolbin Salim wah. Jadi dhisik jenenge ngaji ku ya ngono iku apik. Dadi Imam Ghazali ya gitu, sinau kitab Imam Haromen, alim apal baru ketemu. Dadi ketemu ya cepet. Ya cepet banget. Ya akhirnya gurune langsung ngeke ilmu sing kelas A karena wis ketok murid iki paham. Makanya Habib Umar bilang ke saya diberi izin kita amuli hadal kitab wa tadabburi ma'anihi karena memang beliau tahu kalau saya punya takrir yang beliau sempat baca beberapa halaman dan itu memang adatul ulama jadi disinauni dulu baru ngaji dulu saya ngaji Wahab sama Mbah Mun saya sinauni dulu ngaji ya saya sinauni dulu jadi saya tinggal ngecek tadi misalnya saya rekip rofa kok Mbah Mun rofa saya nasab Mbah Mun nasab berarti saya benar 100%. Tapi nak kowe misale bengi mbok terkep rofa kok Mbah Mun maca jer. Berarti tekem sik kualik. Rofa kok menculote jer kan terlalu. Misale man iku wong, bengi mbok min. Itu kan terlalu. Man iku maknane wong, min iku dari kan. Kaceke ya kakean le dul apa? Paham apa? Sing repot nak kehilangan titik. Hayatun ulo. Padahal tulisannya khabatun biji. Mulane dadi guyonan salah titik jadi mati. Ana murid tuh gobloke ra karuan, dikandani gurune habbatun sauda dawaun min kulli da. Dadi biji hitam iku dawaun min kulli da. Jinten apa? Hitam. Kita pendek niku hayatun sauda. Oh, dawaun. Wah, akhirnya golek ulo ireng. Lah sing jenis ireng kobra. Oh, wong ijazah dekne kitab apa? Hayatun sauda dawaun min kulita. Jadi maknane ya utawi ula sing ireng iku dawaun. Bareng golek ireng tenan, dekne PDW nyekel ngobat to. Dekne kan ora kepikiran nek iki beracun wong dekne kitabe obat. Nak hayatun iku obat cekel dicokot ya wis taqabbal wa minna minkum ya. Mulane dadi guyonan ngaji sing tahqiq salah titik nyawa melayang iku. Dadi salah titik nyawa melayang. Mergo kitabe habbatun sauda dawaun min kulida. Utawi apa? Habba iku biji sing ireng. Kitabe dekne hayatun ora dijekno. Ora dijekno terus golek hayatun. Iku korban kamus sih. Mane bener ki ngaji mbek guru ini bener. Jadi nak kitab salah tak bener no. Tetap mampu loh, no kitab tulisan salah mampu. Ya, gelem ora ayo nak aji sorokan. Bentuk ilmu, bentuk isin. Kemungkinane yo. Boleh isin yo haram. Serau semari perkara tok wis. Malaran. Gak usah itu ngaji ngene-ngene wae wis gajarane kelas B gak masalah. Kelas B agar terus wis poinnya naik. Ya sing seneng ulama ya karena ulama iku sing khaliyae amaliyae cara zahir iku sing untungno napa Islam. Sementara wong sufi-sufi ya sufi-sufine dhewe ibadah mlebu swarga ibadah. Mulane ngene dibuli mikire ulama luwih apik timbang mikire wong ahli ibadah kacek pinten? Ibadahe pinten? 20 tahun. Ya mesti wae lah. Misale kowe swarga wae. Misale Mustafa wiridan terus paling mlebu swarga. Mos mlebu swarga glundeng. Kenapa kok mlebu swarga? Mergo amen wiridane nang masjid. Tapi nak ulama
Ulama mulang ben wong paham carane salat, carane zakat, cara nyembelih hewan yang benar. Iku kuwabeh jasane ulama. Ngancani wong wangkot gelem, wong sombong gelem, wong fakir gelem, wong sugih gelem, wong melete gelem, wong kriting gelem, wong gendut gelem. Sementing kabeh iku belajar li ihya'i ulumuddin urip-urip agamane pangeran. Nang ibadah gak. Ibadah dhewe baris. Wis gitu-gitu tok. Tentu seperti ini ya baik, tapi enggak akan menandingi kebaikan ulama. Mulane sampai patah ya, tafakkuru sa'atin khairun min ibadati sitina sana. Padahal saat manane ora sak jam, mau sak mongso. Jadi 5 menit bisa saja 10 menit. Kiai saiki wae muni saaten niku sak jam iku keliru. Wong dhisik ora ono jam kok. Mosok Nabi ngendikan wasa'a arbaun wa isruna daqiqah 20 apa 1 jam sama dengan situna daqiqah berapa? 60 ya ora ono Nabi. Dadi saah itu udah sak mongso no. Padahal jadi ulama mikir 5 menit, 2 menit itu wis sak-sak. Iku tiwe apik timbang ahli ibadah pinten? Bayangkan kalau ulama mikir sedino. Orang mikir carane golek nafkah kok ora ulama iku amen mikir kerja gojek apa adol pitik. Iku ora ulama iku pedagang. Apa meneh mikir ngene, aku nak penampilan ngene ben menarik publik, terus engko fine akeh. Tambah ora ulama iku maklar iku anak-anak iku. Malah mikir penampilan bentuk akeh iku malah ora ulama iku apa? Maklar. Tapi ya lumayan maksudnya lumayan iku rame-rame Islam, tapi wis ora ulama. Malah ana penampilan bareng dipikir. Mun kula terusno ya. Ya nek sorokan gak apa-apa, tak buka. Aja ben gus-gus sing nom-nom ya. Sing tuwa wis kliwati ya. Nah, takoki kok ora alim piye? Gak sungkan Gus Waas ini iso cuma adab. Ya taware carane nutupi. Kenapa kira mulang tafsir? Sungkan adab ya Gus Waas. Jadi kesane ora krana bodoh tapi apa? Adab. Ya semono ae takoki wong. Wa qala Khalil Ar-Rasyidi wala yasuru lan ora hasil apa tafakkur mikir ila bimuda wa mati dzikri lisani kecuali krana nglanggengno kelawan nglanggengno ilinge lisan ma'ahuduril qalbi semertane tumekane ati. Dadi zikir iku ora kasil kecuali napa? Ya lisan ngomong ati hadir. Hatta tamakana singgo tumencep apa dzikru dzikir fi qalbi ing dalam atine wong. Wa husul hadzal qadri te hasil ikilah kadar mutawaqqifun iku kandhek ala makrifati ing atase makrifat ning Allah Subhanahu wa taala. Itmata lam ya'rif. Krono nalikane ora ngerti sapa wong hu ing Allah kefa hale kaya apa ya tamakkanu dadi kuat apa dikruhu ilinge wong bikal bi ana ing atine wong walisane lan lisane wong. Wal ma'rifatu te ma'rifatu kama qala Ibrahim Ar-Ruqi kok dhewe Imam Ibrahim Ar-Ruqi wa isbatul haqqi uta kang aran ma'rifat iku isbatul haqqi iku netepno Allah taala alama ing atase perkara wa kang uta Allah taala iku alaihi ing atase ma. Terus Allah menawi kharijan dat sing keluar angkuli mauhumin saking barang-barang sing disalah cipta. Jadi ini paling angel sing darane ma'rifatullah apa? Menetapkan Allah dengan sifat yang memang Allah bersifatan dengan sifat itu dan Allah kita keluarkan dari tuduhan-tuduhan atau wahem-wahem atau pikiran-pikiran salah yang dikembangkan oleh kelompok-kelompok yang salah. Mesti rungono tenan ben dadi wali. Dadi wali dadi ulama. Dadi wali sing kau ulama, udah dadi wali sing jalur bahasa Indonesia, repot wali bahasa Indonesia. Ya mau, beberatus nus, amen ning gunung dihen. Kowe milih dadi gunung kidul apa milih sing negara segoro? Gampang di cara populer rokan dadi wali. Kon kluyar-kluyur ning segoro apa ning gunung? Gampang di nek ning daerah kene gampang di. Gunung. Gak gampang di. Mau menyolongi pelem malah dadi wali. Malah menyolongi pelem malah wali kok nyolong pelem. Oh makome wis dhuwur kabeh milkun lillah. Iku gak makom dhuwur, makom sesat. Ya tawarai ma'rifatullah ngeten. Di Quran kan sering ada kata subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwang kabira. Rungono tenan iki. Allah itu kan zat yang tidak tersentuh dan tidak terlihat. Ya setidaknya di dunia ini Allah kan zat yang tidak tersentuh, tidak terlihat. Resikonya adalah orang menerangkan Allah itu dengan khayalnya. Dengan apa? Sehingga Allah disifati macam-macam. Ada yang mengatakan Allah itu 3, trinitas. Ada yang mengatakan Allah punya anak. Ada yang mengatakan Allah itu logos. Logos itu pemikiran. Sehingga Allah itu tidak zat. Berhubung Allah logos bersemayam ning
Isa, ini Yesus. Makanya ada Lahud, ada Nasut, ada Kristen Trinitas, ada Kristen Wahdatil Wujud, macam-macam. Nah, ulama itu disuruh menetapkan Allah sesuai sifat yang Allah di situ. Maksudnya sesuai sifat yang benar-benar sifatnya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu tidak gampang. Sehingga orang soleh itu tidak cukup. Makanya orang soleh kalau tidak ada ilmu, kemungkinan jadi wali itu kecil. Karena pasti dia punya satu kesalahan besar dalam nyifati Allah. Orang kok mungkin pasti punya kesalahan besar dalam nyifati Allah. Di hadis Muslim, Sahih Muslim termasuk hadis Sahih, itu ada riwayat unik ya buat. Unik betul. Ada orang itu sujud ke misbah, ya sujud betul kepada Allah. Dia sujud diinjek sama pemuda tanggane, sing pemuda ini canakal. Sujud orang mari untuk duit, pokoknya diinjek. Si soleh ini terus marah. Saya ulang lagi, si soleh ini marah. Terus dia bilang gini, fawwah la yaghfiru laka. Demi Allah, Allah tidak akan mengampuni kamu. Katanya pakai Allah loh ya, bukan saya tidak mengampuni kamu. Kalau itu malah bagus. Atau muni janjuk gue malah apik. Kakek aneh gue malah apik karena di atas namakan dirinya. Tapi dia sumpahnya wallahi la yaghfiru lak. Demi Allah, Allah tidak akan maafkan kamu. Ada kata Allahnya. Saat itu juga Nabi di zaman itu, saya ulang lagi, Nabi di zaman itu memberi wahyu ke Nabi itu, Allah memberi wahyu ke Nabi itu, kul lihadal fata al-abid mangdalladhi yata'alla alayya alla aghfiru dunuba. Mangdalladhi yata'alla alayya. Kata Allah, Allah tersinggung. Katakan ke pemuda yang ahli abid itu, bagaimana mungkin dia mencatut nama saya hanya dengan status saya tidak bisa maafkan seseorang. Tidak bisa. Yang nginjek dia saya maafkan dan dia ibadahnya tak lebur, tak kosongkan, tak hapus. Makanya kelompok yang ekstrim tuh mikir, nyifati Allah kok karepe dhewe. Misale Ruhin mangkelno aku, padahal ngajine mbek aku terus aku mangkel, "Khen Allah ora bakal nyepuro kowe." Lho bagaimana saya bisa mencatut sifatnya Allah hanya tidak memaafkan? Memangnya saya Allah? Kan terserah Allah, ya yu'adzibu mayasa wa yaghfiru. Enggak bisa kamu nyifati Allah hanya sepihak sesuai kemarahan kamu. Lah ya canom iki saking ngamuke demi Allah, Allah enggak maafkan kamu loh. Allah kok mau disifati ra memaafkan padahal Allah bisa saja. Atau mending ngene, juan cuk wong kok fasike ngono, ngidak-ngidak aku. Atau tarung menisan. Mereman lah kawan. Tapi ini kan kita nyifati Allah kok ngono iku piye kan? Dong tuh teman. Tidak boleh, kita tetap nyifati Allah kama wasofahu bi nafsi fil Quran. Allah nyifati dzati bi yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Ya sudah, Allah selamanya akan kadang yaghfir, akan kadang yu'adzib. Dong ya. Enggak bisa kamu benci seseorang terus Allah mesti nyiksa dia, enggak bisa. Paham ya? Lah itu artinya apa? Sing diarani ma'rifatullah, kamu nyifati Allah sebagaimana sifat yang semestinya. Lah supaya aman gimana ya? Nasifullah bima wasofa bihi nafsah fi kitabihil karim. Kita nyifati Allah sebagaimana Allah mensifati dirinya di Quran. Nah, kalau tadi kan anak muda yang sujud tadi kan dia nyifati Allah dengan marahnya. Terus Allah disifati la yaghfiru abadan, enggak akan memaafkan selamanya. Ada enggak sifatnya Allah seperti itu? Enggak ada. Artinya yang ada adalah yaghfir liman yasha wa yu'adzibu may yasha. Lah iku wong saleh-saleh kudu eling. Wong saleh kelakuane ngene iku, mun Islam sing sok ekstrem. Sok bener dhewe itu senane ngono, anggere musuhe la yaghfir. Itu apa-apaan. Lan koyo kula masih sampean ngajine wis ngene iki ra iso. Ilmu ora manfaat, ora iso. Iso wae Allah maringi manfaat. Gara-gara rapati alim manggon Papua jadi kiai. Kenapa ngene Papua? Ning Jawa dintek Gus Pak. Pindah. Ora apa-apa masalah. Apa ya seneng ae. Pinter ya bisa nyari tempat. Gak iso dadi mufti ning MUI Indonesia ning Korea. Barangan wedhus nek ora masalah. Kalau nanti ketemu mufti teng Boyolali. Kulo riyen mufti lho sak dia kan wedhus. Tapi teng Korea Gus mate nopo iki. Guyon men. Wis gak apa-apa ke zaman mufti ikhlas swarga angon wedhus ikhlas yo. Swarga sing mari swarga ora muftine, ikhlas ya. Wah yo Gus cocok. Ra cocok piye fatwane nguntungno kowe. Fatwane nguntungno kowe gara muni ra cocok piye. Lho bedane apa ya? Kowe mufti ya golek ridane Allah, ngon wedhus golek. Ya wis, kowe lagi rukun mbek bojo kelon ya golek ridane Allah, dineng mire ya golek ridane Allah. Mergo ngindari konflik ya ibadah. Darul mafasid muqaddamun ala jalbil. Timbang ning omah bentrok pergi. Ibu ngaji to apa lah pokoke metu. Jadi Allah itu enggak suka kalau disifati sesuai seleranya yang nyifati itu enggak suka.
Coba orang Yahudi, nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Kita ini kekasihnya Allah, gak mungkin disiksa. Allah ya duka, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibbau. Ketika orang mukmin mengklaim ahli swarga tapi kurang ibadah, Allah ya duka. Artinya tidak hanya orang Yahudi Nasrani, ketika kamu membayangkan masuk swarga tanpa amal soleh, Allah ya duka, tilka amaniyuhum. Ya duka. Coba Nabi kalau duka be wong mukmin, al-qayyis man dana nafsahu wa alima lima wa amila lima ba'dal maut. Tapi wong sing goblok adalah dosane akeh wa tamanna 'ala Allah al-amani. Tapi khayale ning Allah. Kayak kowe ini lha ora tau ngayal dadi wali ora tau ngayal bu swarga pokoke urip. Bar ngaji mau seneng apa klathak sebariku kancanan tukar-tukaran nomor damai. Gak penting swarga neraka, gak penting relasi. Amit nanti murid gue, amit Yesus ngaji sabar, wong murid gue ngaji sabar. Aku orang tahu roh diskusi cocokan makna, mau gue maknane apa orang tahu. Akhir diskusi gue mesti yo tuker-tukeran apa? HB kenalan. Orang tahu keterucut roh, mau gue maknane apa? Perkara apa gara harus takut. Lagi makro ana dhewe. Allah karim ya Allah. Amit tenan. Tapi ngono-ngono umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita kabeh dititipi ngrumat umat Kanjeng Nabi. Wis kula serido sak rida-ridane Yesus. Kula de guru Mbah Mun sabar, de bapak kula nggih sabar, ibu kula ngrumat santri nggih sabar, mbah kula riyen ngrumat santri nggih sabar. Mbah Mun nasihati kula dadi kiai rumuse sitok ngempet. Wes nuruti wong-wong mari lara ati, pokoke ngempet. Engko nek kulino ora wis borok mati rasane. Suwe-suwe ora. Tangan-tangan bener. Pertama yo kecewa kaji kok model ngene iki. Nek suwe-suwe kulino, suwe-suwe ya alhamdulillah. Ya jadi tadi ya di hadis Muslim itu ada orang sujud diinjak orang lain. Terus dia bilang Allah tidak akan maafkan kamu. Ternyata Allah tersinggung karena hanya disifati sepi. Allah tetap bisa yaghfir, bisa yu'adzib. Ya sudah seperti itu. Kira oleh nyifati Allah sepihak nurut emosimu tidak bisa. Tetap Allah dengan otoritasnya yaghfiru liman yasha wa yu'adzibu yasha. Ya sudah Allah tetap sebagai Allah. Allah kok mbok atur kowe. Lagi sing kadang-kadang wong saleh ku ora mergo ora ngaji. Lan kok kula maksudna sampean yo ora wani. Iso wae barokah bodho iku malah tok ndi-ndi. Akhire ngiyai ning Korea, ning Papua, ning tahu diri wis. Kompetisi di Jawa ketat lengser. Enggak apa-apa. Enggak masalah. Yo jelas ora masalah yo. Yes, pokoknya. Jadi sing diarani ma'rifatullah ya isbatul haqqi ala ma huwa alaihi kharijan an kulli mauhum. Lah ulama ahli sunnah itu pinter daripada kayak mikir kangelan di antara sifat yang dikenalkan ke kita apa mukhalafatul lil hawadisi. Pokoknya Allah ora kaya makhluk. Daripada nyifati potensi apa? Salah. Ya sudah, nak nyifati Allah ku piye? Duwe sifat kamalat, sifat sing sempurna lan Allah persifatan kabeh mukhalafatul lil hawadisi. Iku pintere ahli sunnah wal jamaah ben aman, napa? Ben aman. Ben kira bayangno Allah tuh kayak apa? Mergo mukhalafatul lehawatis. Wa majaril fikri utawi lumakune biro-biro pikiran kasiratun iku akeh. Faminha wa asyrafu alamin. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan wa muntal ilm wa mablaghur ridha wa sinatal arsy. Alhamdulillahi mil al-mizan